ngantos pundi Koko Prabu? Iki aku bingung. Arep ngetel sing dhisik. Kok ana loro-loro lakon. Iki ana bocah ngeleng, sijine ana bocah mati apa semaput iki. Ceritane kepiye iki Sri Kandi? Nggih Koko Prabu kepareng apa badhe matur. Sekawet nika kula kaliyan kakang Udawa sowan wonten ing Madukara awet. Ingat ta menika Pangeran Harjuna anggadhahi garwa enggal. Lho, ngono to? Dhe bojo anyar. Apa sih kurang bojo sak ngono? Enggak kula kumuni menika lho Koko Prabu. Apa? Ada capnya kaya anggadhahi garwa enggal menika. Kula sedaya mboten dipun kebonaken nanging menika garwa enggal menika nganingane Koko Prabu kakang Mbok Woro Sembadra dalah para putri sedaya dipun kebonaken. Terus kowe padha susah atimu. Nggih. Kuwi Sembadra ya ora ketok susah. Iya kakak. Awet iki kabeh mau kersaning Pangeran salah sawijining wanita. Oh ngono. Engkang sesilo. Esmoyowati kakak. Oh, Esmoyowati. Iki sing tak mareke punose apa kisah? Iki mestinipun kakang Udawa, Kakak Prabu. Wah, lah kok terus mati ae kok milih dadi mengkurep kaya ngono. Ya nek duit enek duit 10.000 kuwi dite sapa ya udah. Enek dit 10.000 sapa? Kula kala wau mireng. Lah wong mung krungu. Sing arep nehi sapa aku lumoe mung gawa 5.000 kok. Wis. Jebul amung diapusi. Bab perkara dhuwit iki saiki rada dikencengi karo wong omah kok. Ayo. Ora iso lain-lain. Sop sopo sopo wangi ngadepi bocah ngono kok wedi lho kok malah ati wedine iki apa wis pantene iki ditambani ora ditinggal aku tuh. Aku kok menapa sampun boten
Sabar ngati soko sawetara mengko pon kakang kang bakal melu cawe-cawe ngapungake perkara iki.
lan kausimu. Iki Arjuna yang tora dielingake mesti bakal dadi pakartine. Terus piwo? Tak kandeni Sekar Wijaya Kusuma. Kowe mau rak kalah karo Arjuna. Iya, terus. Maju tanding ana sepisan maneh. Sedap. Apa? Kok kula malih menika tasih wonten. Yang gulagul. Sing gebak ki apa kowe, Kang? Lho, pusing. Aku mau tak direwangi pos-posan. Tumekaning pati matus wis. Napa kula kelawan? Kula tak tak mriki tegesipun ngoten niku. Sajak kowe sumaju. Niku kedah. Kowe gaweanmu turut dalan jogetan. Jaya Kusuma mbok nggo jogetan iso cabar. Nggih. Wes ndang kono. Mangkat. Anggen kula sampun merjaya kakang Udawa nanging saged saged pulih saged gesang malih jeneng Koko Prabu. Kowe tak ayomi nang mburi ku. Satrio kene maju kene tandian lawan aku. Maju, maju, maju. Jeneng sira wae. Kakang kakang siap. Lho. Jebul. Amung semono, eh. Jebul. Ngopo kowe? Aku lagi nesu. Op bolo. Rene. Ora mung ning gurine sinuwun Kresna, eh. Raden, majeng Raden. Aku wis gila. Wis gila nene karo wong wedo samene ora gila.
kang dawa. Iya. Sajake bocahe wis isane mung menteleng nang buriku mbok wis. Niku sampun. Wis nembe kemrengseng lho niku. Yo. Perkara kuwi engko dibacutke mengko ra. Oke. Tak takonane bocahe. Wih, bismu. Arjuna. Kulo tenan. Sampe kok Prabu. Iki kok dadi ana perkara geger walik watu iki mau ceritane jarene kowe ngebonke wong wedok sak ngono kuwi apa bener? Inggih, kalurahan Jempoko Prabu. Sebabe apa? Ing sawet sampun ngantos peralatan kula kalian garwa kula ing temenggal inggih menika Ismayawati. Awit Ismayawati menika boten remen menawi wonten tiyang lan garwa sasanesipun Ismayawati jeng Bapak Prabu. Terus garwamu mbok lalekake kabeh kowe tegel marang putramu sisan mau. Bab menika kalungkutanipun Broto Larasawit sampun wantun munjak jamah wontisipun garwa kula inggih menika Ismayawati jeng Bapak Prabu. Lho apa pancen ngono kedadeane? Bareng Ismayawati sinuwun. Sejatosipun demenanipun Janaka menika menika ingkang nama Ismayawati. Sejatosipun Bathari Durga. Lah apa menika sanes sanes pawongan. Apa bener ucap buka kamu tahu? Oh, berarti menika kasunyatanipun katet sih. Dadi kang wis bisa ngak kanyatan iki mau Kakang Durga. Lho nggih, lho. Nah, ngono kuwi Arjuna. Mula kowe kuwi aja kulino lali terus dadi kowe kebetuk wong karana gandrung karo penyanyi campur sari bojo sakmono mbok lalekake ngono inggih yen ngono kuwi iki mbok yo nulat marang pun Kakang. Aku kuwi ora tau ngajari ngono-ngono kuwi to. Si Boman. Bapak Prabu. Tulung nenggono. Menawi to kula sampun kalatuk tumindak kula ngantos nirwaken sadaya garwa kuwi. Tansah ngestu aku topeng kan kados kabupat kanjeng. Mono kojeneng sira garwa parasat sing gedhe pangapura pun Kakang wis kalah. Oning ki rati utang kados koyo punapa ananging nika kados pundi kayu ananipun Broto Laras. Jeng Koko Prabu. Apa? Kula nyuwun sih sabyantu Pak. Wijaya Kusuma isih digawa dawa.
Wes ngene ae. Kudowo. Iki wonten dawuh. Gandeng sing nggawa kembang kowe ngumpulno aku tak sing nyebul kok kene. Oh, ngaten. Heeh, ndang. Terus kula niki. Iya. Kaya nonton sulapan. Iki mau yen ora ono aku, kowe ora bakal mari. Yen ora ono aku, kowe ora mari. Kulo tak nyuwun pamit. Rono kena kembange dibalekne dhisik aja. Semenika tasih dipun betake. Kuwi senajan wujute mung kaya kembang regulone. Pusaka kadiwaten iki goreng mbok sedinten mati arep mbok aneh-aneh mboten apal aku iki balek sak niku sesuk kowe lha aku cara mentaram barang arep do kowe iki mung maju ra ning buri wae kowe wis ben ning buri lha apa kowe siaki, atas pusing. Ini perlu. Rodo majurine, no. Aku janji sekolah ngomah mau tukuri jantraning pun kakangmu. Gedek-gedek neng buri balik. Alat cender sopo tuku. Iki gandeng Janoko wis eling tegese, mugo eling sak lawase. Kowe iki sing kudune paring pitutur. Apa? Kula ingkang mboten saged menika kata-kata. Terus kowe bendina ngalor ngidul melu pun kakang kuwi sing mbok sinau ki apa? Apa? Ngalor ngidul nggawa buku iki buku apa, Rok? Iku GP. Aja ngono kuwi gampang perkara kowe kepengin ngomong apa omongno kok ngono tok kok. Ngono rada maju. Mundak maju ajar ati wong tuwa. Wah, iki masakan. Ora perkarane kuwi sesuk yen ta upamane kowe kuwi dikongkon pasrah tompo temanten kuwi kowe wis iso ora. Lah kula mawon dereng manten besok e. Dengan gua ampun ngoten lho. Wis ngaji. Omong ngono. Raden, niki di sini iki. Yo Janaka kang liyane ya kena. Raden Janaka. Raden caket mriki. Raden mriki. Pun, monggo. Jangan lupa, jangan lupa omongan liyane. Yo, Kyai Arjuna. Lakon iki mau bisa dadi kaca Benggala. Utamane marang pangembating praja, para panguwasa ing rikala mangsa adate yen wis lungguh rasa kang gumelar gampar kencana kang kepenak rasane banjur lali amarga amung guru pepenginan kanikmataning donya. Mula kang saka kuwi marang kabeh wae
Yai Arjuna wis eling, muga eling saklawase ya.